hati apa mau berdiri. Papa, I love you, Paul. Papa. Sehat. Bersih nampak. Ya, boleh. Monggo, Mbah. Monggo foto Mbah Mergi, monggo. Mbah, ngopo kok? Mlayu-mlayu nopo? Lah kula ajeng ngertoso, derek ngertoso. Lah niku sinten? Mure Pak Ganjar. Nomor berapa? Nomor 3. Lah kok dagangane ditinggal? Lah pun kajenge. Pun ajeng ngertoso. Ora apa-apa ditinggal. Mboten napa-napa. Ketemu Pak Ganjar. Nggih, Pak Ganjar gitu. Nggih, gitu. Pengin ketemu Pak Ganjar nopo? Nggih, ajengan duwe anu munek-munek ngoten, mestine somben. Pak Ganjar wonge piantune pripun? Lah niku wau. Pripun piantune? Ya piantune nggih gagah. Gagah. Lama. Ngertos nek Pak Ganjar ajeng dados presiden. Nggih, lah nggih. Dungane pripun? Pripun? Pak Ganjar. Dungane ke Pak Ganjar. Dungane nggih kula ndongake minjang saged dados ngoten. Mugi-mugi lancar. Lah dagangan kula tinggal kali. Pun nggih. Bu sinten? Bu Mergi. Yuswane pinten? Usane 77. Pun pinten taun dodolan nembe iki? Dodolan iki pun pinten taun anak kula sunggal saiki anake pun putu 12 buyut 8. Oh, coba pun cepet ta. Nggih. Ya. Yeah.